Hyang Agung muga ngayomana marang Projeng Pancala saisine. Bersasat kaya dene kejugurukan wukir sari kelepaning samudra madu. Bareng panjenengan ingsun lenggah siniwaka. Marata muli nyumurupi rawuh anak Prabu putra Nalindra Gung Binathara ingkang wis padha mlumpuk ana ing Projeng Pancala. Kula nuwun sewu. Anak Prabu Ngamarta ingkang pamaning Pancala ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih. Nunamit pasang kaliman tabi pinebina ing mila duni dumawahing tawang tuwang paman Pancala. Tansah pinanganing kawidadan sowanipun ingkang putra ing Ngamarta kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandhapada Paduka paman Prabu Drupada ing Pancala. Kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kaecana jigo kelawan pekiwuh Durgama Sangga Runggi. Lenggahipun anak Prabu Ngamarta kaecalna raos tidha-tidha dipun sekecaken anggenipun lenggah wonten ing Datulya Negaring Pancala nggih. Anak Prabu Ngamarta sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang putra Ngamarta paman Pancala. Anak Prabu Ndarawati katuran karaharjan rawuhipun. Nggih paman. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang putra ing Dwaraka. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandhapada Paduka paman Prabu Pancala. Kula tampi akarya bombong. Raos sing manahipun ingkang bapa ing Pancala mboten langkung kasekecak wanggen jengandika lenggah. Anak Prabu Ndarawati kawula non sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang putra ing Ndarawati paman Prabu Drupada. Anak Prabu Tiyang Agung Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura, anak Prabu Baladewa. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestunggara paman Prabu. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang putra ing Mandura. Durga mendhak kala sirna niring sambikala sawan kula kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra ing Mandura kunjuk ngersanipun paman Pancala. Kula tampi nggih. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang paman boten langkung kasekecak wanggen jengandika lenggah. Paman sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Anak lanang wong gagah, anak lanang wong sentosa, Werkudara. Badararja saprapta munggir kulup atmajaku bocah bagus. Bratasena. Wah. Slamet tekaku niring sambikala. Sowan Drupada bapakku. Kepareng aku ngaturake sembahku katur ngersaning Drupada bapakku. Ya kulup musdak tampa akarya bombong. Penggaling wong tuamu ing Pancala ora liwat prayogakna nggonira ngadhep ngarsaning wong atuamu ing Pancala nggih Werkudara. Kaya isa ora kurang prayoga praptaku. Nggonku ngadhep ngarsaning Drupada bapakku negara ing Pancala. Syukur yen to kaya mengkono Werkudara. Kula nuwun amit pasang kaliman tabi Koko Prabu. Nadyan ingkang rayipun Trusna Jumena kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk ngersanipun Kakang Prabu Ngamarta. Yayi kadangipun Kakang Trusna Jumena puspun Kakang Tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripeh dayana ing kasantosan. Koko Prabu Ndarawati kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Yayi Trusna Jumena wis ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripeh. Mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Mandura kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Trusna Jumena. Ndak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripeh dayana ing kasantosan. Kakang Mas Panenggak kula ngaturaken bekti kula katur. Yo Trusna Jumena tak tampa. Ora liwat pangestuning wong tuwa Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripeh dayana ing kasantosan. Kulup putra-putra Nalindra ingkang rika nggan sak mangke sampun keparang rawuh. Embanipun nalika kula lenggah wonten ing dampar tumuli kula ngawuningani rawuhipun anak-anak kula. Inggih menika anak Prabu Ngamarta, anak Prabu Ndarawati menapa dene anak Prabu Mandura. Persasat
Mboten mantra-mantra tedhahipun Alendra Tetiga nanging kadidene tumuruning Jawata ingkang badhe andum kabagyan tumrap negaring Pancala. Mboten mantra-mantra titah swantah nanging kaditumuruning Sang Hyang Bathara Darma sumawana Sang Hyang Bathara Wisnu tuwin Sang Hyang Bathara Brahma ingkang badhe paring cecolok obor manahipun ingkang pamaning Pancala pun Drupada nggih Paman Prabu. Sumeng panggen kula ngabyantur ngersa paduka Paman Prabu estunipun namung badhe kepareng nyadhong dawuh timbalanipun Paman Prabu ing Pancala. Nitik nawala ingkang sampun kula tampi nalika semanten Paman Prabu kepareng animbari sawanipun ingkang putra Ndarawati. Ngantos kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negaring Pancala. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang putra Ndarawati kejawi namung anyadhong dawuh timbalanipun Paman Prabu ing Pancala. Paman semantun ugi ingkang putra pun ngamarta. Wonten paridamel menapa tuwin badhe wonten dawuh menapa? Dene paduka Paman Prabu kepareng amiji dhateng sawanipun ingkang putra pun Puntadewa. Semantun ugi kula ingkang putra Mandura ugi nyadhong timbalanipun Paman Prabu ing Pancala. Wonten menapa? Menapa negari Pancala katempuing inggih menika parangmu kang badhe anjungking kawibawanipun Paman Prabu. Manapi tetelo mekaten sampun kantos paduka Paman Prabu tedhak saking dampar jemangkahaken suku ngrumbyahaken asta. Sakabenging putra ing Mandura ingkang sagah damel padhang kawontenan negari ing Pancala. Ewadene menawi wonten bab ingkang sanes badhe wonten pangandikan paduka Paman Prabu ing titik lenggan sakmangke wonten madaning Gatulaya tumunten ingkang putra ing Mandura nganglungaken jangga nelingaken karna nega mastuti sabda utama paduka Paman Prabu Pancala. Paman Prabu Drupada Handrahing jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat. Nun sewu nggih. Sareng anak Prabu Ndarawati anak Prabu Ngamarta menapa dene anak Prabu Pandura tumunten munjuk atur kalawan ingkang pamaning Pancala. Wonten menapa dene kula dinten sakmangke wantun hambaya irawuhipun anak-anak kula Nalindra Ngamarta Ndarawati miwah Mandura. Sanalika sesek raos ing manah kula dene mekaten lampahan ingkang kedasi nandhang ingkang pamaning Pancala. Nuwun pamunten Paman. Menawi kepareng kawedaring kathah tumunten ngababarna. Mboten kitang sekedhik aturipun ingkang putra Ndarawati sakmangke saged angenteng-entengi dhateng penggalih paduka Paman Prabu ing Pancala. Nggih. Cariyosipun mekaten nggih. Sabtu waring kepengker kula menika nampi sowanipun inggih menika kadang kula tunggal guru. Nalika semanten sami-sami suwita ngersanipun Brahmana Wulandara inggih menika Sang Ngersi Rama Bargawa. Duk nalika tasih enem awon-awon kula menika nadyan wujudipun kados mekaten tautate dados siswanipun Brahmana Wulandara inggih menika Resi Rama Bargawa. Sesarengan kaliwan pun inggih menika Kakang Dewabrata menapa denipun Kumbayana. Inggih. Lah mugi dadosna kawuningan Sabtu aring ingkang kepengker kula menika nampi sowanipun Kumbayana inggih menika pun Begawan Durna. Monggo panjenengan ngertos Kumbayana kaliyan ingkang paman ing Pancala menika persasat toya kaliyan lenga mboten saged dipun dadosaken setunggal. Sengitipun Kumbayana, sengitipun Begawan Durna kaliyan kula menika persasat sampun mboten saged dipun gambaraken. Menawi pinanggih kaliyan kula menika raosipun Durna menika paribasanipun kados anuwek-nuweka wong kang tanpa dosa. Paman Prabu kasinggihan mekaten. Nadyan sampun wungsul wangsul menika damel sae kaliyan pun Begawan Durna, ewadene mbok menawi raos gething keburu sengit tuwin raos mboten remen kaliyan kula menika sampun tumanem lebet wonten salebeting manahipun inggih menika pun Begawan Durna. Mila mboten aneh menawi pendak-pendak kula pinanggih kaliyan Begawan Durna tartemtu dados regejegan nanging kados ingkang kula aturaken sekawit Sabtu ari ingkang kepengker menika Durna sowan wonten negari Pancala lampahipun dodok monggo kebaing tata krami. Inggih Paman. Sareng kula dangu Kumbayana apa ta sababe dene sira teka laku dodok ning negara ing Pancala malah kebaing tata krama nganggo unggah-ungguh ora ninggal Subasita.
Sareng Durna kula dangu kados mekaten menika piyambakipun matur waloka dhateng ingkang pamaning Pancala. Bilih sowanipun menika namung badhe bun-bun enjang anjejawah sonten saknalika tumaratep batos kula. Durna sowan kok ngebun-bun enjang anjejawah sonten tekesipun sowanipun Begawan Durna menika namung badhe nyuwun kawelasan. Sareng kula tanjihaken apa ta sababe kok Begawan Durna matur ing kados mekaten jebul piyambakipun menika badhe nglamar dateng Sekaring Kedaton ing Pancala ingkang titikel nggan sak mangke nedeng ambabar gondo arum ngebaki jagat. Nuwun sewu. Tegesipun Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika nglamar kalian putra panjenengan Paman Prabu Pancala kasinggihan mekaten. Ilah dalah. Jagat paisane ngubathara wayaktura jagat Koko Prabu. Nggih. Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika miturut pangendhanipun Paman Prabu Pancala nedya nglamar dhateng putra-putrinipun Paman Prabu Pancala. Lho, kok sik kok kowe kaget iki kagetmu nggo napa? Iye, namung kaget kemawon jernyatanipun Durna menika nuwun sewu Bapa Penemban Durna menika yuswanipun sampun keladut sepuh. Kok sik wong nambut sraning akrama kuwi aja diitung nganggo akehing umur. Wong nambut sraning akrama iki aja diitung nganggo akehing umur. Nadyan wis tuwa, nanging ento pancen kuwi digathokake kalawan sing murbeng jagat. Sewu dalane nggone bakal kelakon. Mula perkara iki aja tok gawe aneh. Aja tok gawe perkara iki aja tok gawe bab sing ganjil, nanging pitukun nganggo nalar sing ganep. Durna sowan ana ing negara Pancala nglamar kelawan para Srikandhi. Kuwi wis bener, kuwi wis apik. Ya mung kari Srikandhine piye? Nek pancen gelem, tegese pancen jodhone. Ning yen ta ora, ya tegese dudu jodhone Begawan Durna. Lah menika nggih. Janjanipun nalar kula anggenipun mitung iki kados makaten menika. Durna menika mboten lepat, Durna bener. Wong nyatane Durna menika piyai kakung, nglamar dhateng piyai putri menika sampun satrepipun. Namung kula nuwun sewu. Tembungipun tiyang badhe nambut saning akrami menika miturut ujaripun para sepuh ngibaratipun kados dene tiyang keplok. Keplok menawi namung tangan setunggal, menika mboten badhe mungel. Keplok kedah asta kalih tegesipun tresna menika kedah kali-kalianipun ngraosaken raos tresna ya manten lanang ya manten wadon ingkang sami-sami tresnanipun ingkang mekaten gampil anggenipun badhe nginggahaken wonten ing gapuraning gesang inggih menika nambut silaning akrami inggih. Lajeng kersanipun paman kados pundi wong nyatanipun petanganipun Paman Prabu Pancala menika sampun satrepipun ing atasipun Begawan Durna nglamar dhateng kadang kula pun nyanyi para Srikandhi bab menika leres. Ning sakniki kula ajeng tekon. Paman badhe ndangu menapa? Miturut anak kula ing Ndarawati menawi Durna menika rabi kaliyan anak kula Srikandhi menika petanganipun pripun? Lho. Petanganipun sae? Mboten ngaten. Menawi cekap petangan sae kemawon, kula mboten ngrawuhaken anak-anak kula ingkang pranyata nalindra ingkang wasis, nalindra ingkang pinter. Nanging panjenengan kula rawuhaken wonten negari Pancala menika namung badhe kula suwuni priksa. Petanganipun tiyang rabi menika miturut anak kula ing Ndarawati kados pundi? Miturut kula wonten pinten-pinten perkawis paman, pinten-pinten perkawis upaminipun setunggal. Gegaranipun tiyang mangun Bali Wisma menika kedah wonten raos seneng. Seneng tegesipun tresna. Sabab gegaranipun tiyang nambut saning akrami menika kedah sami-sami tresnanipun. Kados kendhanganipun paman keplok mboten kenging tangan setunggal nanging kedah asta kalih. Lah inggih manten lanang ya tresna manten wadon ugi nggadahi raos tresna menika mangke badhe sae ketadosanipun. Lah inggih lajeng angka kalih inggih menika kenceng. Lho mawi kenceng kedah tiyang rabi kok dadak nganggo kenceng. Weh lah menika wigati lho paman. Menawi mboten kenceng mboten saged rabi Koko Prabu. Sampun ngados mekaten kenceng wonten ing mriki menika kenceng tekatipun. Ora rak ngono tok genahke sik. Inggih. Kenceng tekatipun mergi tiyang nambut silaning akrami menika bebasanipun sebaya mukti, sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Menika amargi tiyang nambut silaning akrami menika mboten kok pados rencang gesang menika mboten. Nanging mengko garwa satunggiling putri menika kinarya ngenteng-entengaken pedamanipun piyai kakung. Mila sampun ngantos klentu anggenipun milih dhateng sewiji-wiji margi wanita menika wonten werni kalih. Lho, wanita menika wonten werni kalih. Inggih, wanita ingkang saged nyinggahaken derajatipun piyai kakung, nanging ugi wonten wanita ingkang sagedipun namung
badhe ambebecer dhateng asmanipun piyai kakung tegese wanita menika kala wau namung badhe saged damel pasuryanipun piyai kakung menika saya kucem lan boten badhe pikantuk asma wonten ing pasrawungan sejati. Ngaten. Anak Prabu inggih paman. Mila kedah kenceng tekadipun. Salajengipun kepareng. Kepareng tegesipun tiyang sepuhipun penganten kakung lan tiyang sepuhipun penganten putri menika kedah sami-sami nyarujuki. Mergi tiyang nambusan ing akrami menika kula nuwun sewu, mboten kok njodokaken awakipun piyambak, nanging njodokaken tiyang sepuh mitra kawruh sanak kadang miyang tangga tepale. Inggih salajengipun wilujeng mboten ketang namung sarwa ringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya ingkang lumampah wonten negaring Pancala. Gusti, aku tak takon. Bab sing kepareng iki mau sajake rada ganjil. Ganjilipun wonten pundi? Iki sing arep dirembug perkara rabine Durna karo para Srikandhi. Nadyan durung cetha Srikandhine gelem apa ora, ning sing dirembug dening Paman Prabu Pancala kuwi perkara rabine Durna karo Srikandhi. Saiki aku tak takon. Tembung munggon kepareng mau yen to wong tuane manten lanang lan wong tuane manten wedok wis padha sarujuk. Saiki aku tak takon. Kok Prabu badhe nimbali menapa? Yen upama mantene wis ora duwe wong tuwa. Contonipun, contone Durna. Durna kuwi wis ora duwe wong tuwa. Monggo Durna ki wong nglana, tegese lunga saka negarane. Mula tangeh Durna bali marang negara ing atas angin. Tegese kang kaya mengkono ki mau carane kepiye supaya kepareng mau bisa rinengkuh dening temanten sakarone. Menawi tiyang sepuhipun sampun boten wonten inggih kedahipun putranipun. Lho, anake. Inggih, upaminipun nuwun sewu Begawan Durna menika nggadahi putra. Inggih menika Punaswatama. Menawi Aswatama menika sarujuk menika sampun sah Kakang Prabu. Oh ngono. Inggih. Nek upama udu anake tenan piye? Tegesipun, lho tegese upama anake angkat utawa murid sing diangkat dadi anak ngono piye? Inggih menika saged. Kakang Prabu kok dawuh mekaten pegeripun ngene Gusti. Ngrembug Durna ngarep Prabu iki eneng anake angkat sing neng kene. Sinten Kakang Prabu? Lho, si Adi apa ora krungu kabare? Yen to kadangku Njodipati Werkudara kuwi dadi anake Durna. Saploke dheweke diwenehi tirta pawitra maning suci. Suci kok suci. Suci dheweke terus ngangkat Durna kuwi bapakne. Mula kowe ngerti dhewe. Pendak-pendak Werkudara ketemu karo Begawan Durna Durna bapakku, Durna bapakku. Kuwi tegese Werkudara wis diangkat dadi anake Begawan Durna. Lah saiki nek Aswatama ora ditareni, terus sing ditareni anake sing ditresnani ya kuwi Werkudara piye? Werkudara, oh. Bapakmu arep rabi piye? Rasa buku cangkeme Baladewa. Kose kowe iki kose to iki rembugan apik-apik kok nyangkem-nyangkeme wong tuwa. Wah, maune ora eneng apa-apa aku dadi kowe nyampluk ngiwonengen. Apa aku ganggu kamardikanmu? Apa aku ganggu uripmu? Aku ora ganggu uripmu, aku ora ganggu kamardikanmu. Ana wong meneng bae. Tok ugreh-ugreh, kowe ngutik-utik macan turu bebeda sing obarung. Gusti, iki ora perkara nggonku bebeda karo Werkudara ora. Ning iki rembug sing wigati. Durna arep rabi. Monggo Durna ora duwe wong tuwa. Dheweke iki pendhita nglana, lunga saka negara ngatas angin. Aku taren karo Kresna. Upama ora duwe wong tuwa sing ditareni sapa? Anake. Upama Aswatama ora iso ditareni, ya anake angkat. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe ngakoni Begawan Durna iki bapakmu angkat apa dudu? Durna iki bapakku, Durna kuwi guruku. Tegese tok anggap wong tuamu. Ya, saiki aku takon karo kowe kok kowe nesu. Perkara Durna rabi kok kowe nesu. Kowe apa ora rumangsani kok dadekke anak angkat karo Durna? Aku ngrumangsani ning perkara rabi aku ora melu-melu. Lho, ora melu-melu piye? Kudu melu-melu. Mergo kowe iki anake angkat sing ditareni kowe. Wah, Baladewa piye? Iso meneng ora? Ora iso meneng tak seret njaba tak idak-idak. Werkudara, ya aja nesu wong nyatane pandangane Kakang Prabu kuwi bener. Bener ning aku ora melu cawe-cawe. Lho, kudune si Adi melu cawe-cawe. Grubuten loro. Lho. Guru kok grubuten loro. Mangke riyen menika kok malah kados mekaten kawontenanipun. Nuwun sewu Paman. Samangke tumrap kula ngaten kemawon. Paman kemawon sampun ngantos kodheng penggalipun. Inggih, lajeng kula kadhawan menapa? Samangke kula badhe nyuwun dawuh. Nalika semanten Bapa Penemban Durna sowan tumunten menapa wonten dinten ingkang sampun
kajanjekaken dhateng pun Begawan Durna supados sowan malih wonten negaring Pancala. Nggih. Dinten menika ingkang sampun kula semadosaken kaliyan pun Begawan Durna. Dinten menika ingkang sampun kula aturaken dhateng pun Kumbayana. Sabta ari ingkang sampun kelampah kula kedah paring wangsulan dhateng pun Kumbayana. Lah menika mangke menawi Kumbayana sowan wonten negaring Pancala, kula kedah matur kados pundi? Blaka Sutake mawon lho nggih. Blaka Sutake mawon. Kula mboten badhe nutup-nutupi nek anak kula Wara Sri Kandi menika badhe kawengku dening Begawan Durna, ati kula ora lila, ati kula ora ikhlas ing atase anak kula menika. Nuwun sewu, ngibarate kembang lagi mekar-mekare turambabar gondo arum. Upama anak kula Sri Kandi menika dikon milih lan menang milih, mesti milih satriya utawa nalindra ingkang enom muda tumaruna, dasare sak traju sak babak kaliyan anak kula pun Wara Sri Kandi. Mesti kemawon anak kula badhe dawah wonten kamulyaning urip ingkang sejati. Ning nuwun sewu, upama linambarana rasa tresna nek anak kula sing isih enom kaya ngoten niku kok diwengku wong tuwek kaya Kumbayana, ati kula ora ikhlas. Ati kula ora lila. Mila sak mangke kula nyuwun pambiyantunipun anak-anak kula ing sami lenggah wonten negaring Pancala. Kula nyuwun dipun biyantu sak mangke menawi Durna sowan wonten negaring Pancala. Kula nyuwun pangapunten. Ingkang pamaning Pancala kaparingan dawuh menapa ing kedah kula aturaken dhateng pun Kumbayana nggih anak Prabu Ndarawati, anak Prabu Ngamarta menapa dene anak kula anak Prabu Mandura. Iladan jagat dewa bathur jagat pangestu ngoro. Nuwun sewu. Nggih wonten dawuh paman. Ndara dasih menapa rantamaning manah kula nembe kemawon kula raosi jebul pinanggipun Begawan Durna menika pandhita pinunjuling apak-apak mruja ing akerep. Nyatanipun boten saged dipun raosi menika sampun sowan. Inggih. Jabita. Wong durung ana wangsulan saka calon manten wadon gelem lan orane menika sowan kok malah sampun ngagem busana pinanganten. Inggih, kula piyambak ugi sampun mangertos, Koko Prabu. Nggih. Begawan Durna, Bapak Durna sampun mawi busana pinanganten. Ha. Panjenengan menika badhe gumujeng kok dadak kaya semune ragu-ragu. Bose, anake angkat ning buriku. Menawa aku guyu nek nganti nesu, inggih. Lah coba to, ora guyu ki piye coba gagasan? Gagasan coba Begawan Durna kuwi gagasan sandangane. Aduh. Wah, lah iki piye apa ya pancen kurang ngono apa piye? Ing atase nganggo sandangan manten kok kiwa tengen ditaleni kethuk. Kaya wong adol es. Monggo kuluk-kuluke ora kupluk manten. Iki rak topi hansip to iki. Kajengipun mbok menawi menika sampun dados niatipun Begawan Durna. Lah coba to, manten kok sandale lili. Ya wis ben yo. Paman wonten dawuh katimbalana, Paman. Sowanipun Bapak Pandurna menika kados pundi kawontenanipun? Durna Kumbayana adikku sak peguron. Begawan Durna padha raja sak praptamu Kumbayana. Oh. Gondok blekuduk suara kembal. Sumarante hawla. Lho suarane kok dihalus-haluske. Calon manten. Andeng-andengan nang mripat. Nek disawang marayu ora kuat. Hawla gondok blekuduk. Kula nyuwun wonten timbalan ngadhawuh Rama. Lho kusik. Kusik kok nyebut aku Rama iki karepmu piye? Aku ki sedulurmu tuwa. Aku sedulurmu tuwa tunggal sak paguron. Kowe iki biasane nek nyebut aku Kakang Sucitra utawa Kakang Drupada. Lah kok sagedhakan iki kowe nyebut aku nganggo tembung Rama iki karepmu piye? Sampun mboten saged dipun selaki malih. Bilih ngandika menika tan mande dados mara sepuh kula. Mila kula kedah nyebat panjenengan menika kanthi sebatan Rama Mara Sepuh. Rama
Kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung ngersanipun paduka Kanjeng Rama Mara Sepuh inggih sembahan kula Rama Prabu Drupada. Kosek kowe nyebut Rama ya kena. Nek wis kelakon dabi karo Wara Sri Kandi. Lah rabi we durung kok wis nyebut Rama kangge JR. Utawi gladi resik. Sumados samangke menawi kula kelampan dados putra mantu panjenengan menika mboten kiku. Ning ora apik. Mboten kedah mekaten. Kula kedah nyebat panjenengan Kanjeng Rama. Purun panjenengan kula peksa supados dangu dhateng kula menika kanthi sebutan anak angger. Anak angger Begawan Durna. Waduh lah aku sing ora bisa. Saged namung ngendika kemawon kok mboten saged. Dipun cobi Rama. Waduh. Anak Prabu Durawati piye? Dipun turuti kemawon tiyang gandrung menika mangke mindak mboten prayogi kedadosanipun. Rama kemareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ping mabekti kula kunjuk saking putra mantu pun Begawan Durna Rama. Ilah dalah anak anggir. Anak anggir Durna ya tak tampa pangestune wong tuwa tampan ana ya anak anggir. Inggih. Rama bapak. Panjenengan Rama bapak kula tampi dadosaken suku Amarwata raos sing manahipun ingkang putra pun Begawan Durna. Iya prayoga nunggun mulungguh. Sampun boten kirang sekeca Rama. Iya. Rama? Iya. Ram? Iya. Rokokipun Ram? Wis ora tau. Oh nggih. Bapa Penemban Durna katuran karaharjan rawuhipun. Oh, kakak pertama. Kakak pertama kados pundi Bapa Penemban? Panjenengan menika kadang kula sepuh. Kula calon dados inggih menika pun tetimbanganipun pun Sri Kandi mila menawi kula dados guru lakinipun pun para Sri Kandi panjenenganipun sinuwun Prabu Puntadewa menika klebet kadang kula sepuh mila kula kedah nyebat panjenengan menika kanthi sebutan Kakang Mas utawi Kakang Prabu. Aduh Bapak mboten aduh Bapak ing ngoten menika adoh yana kula mboten sekeca kedah mekaten Kakang Prabu. Kula ingkang rayi pun Begawan Durna, panjenengan guru kula. Sekolanipun sampun kula bubrah. Kula sampun dados boten dados guru. Kula samangke sampun dados sawijining titah semantah kemawon Kakang Prabu. Kakang Prabu Puntadewa keplang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Prabu. Lajeng kula matur kados pundi? Sampun basa, sampun karo adine kok basa. Mboten nilok. Adikku Durna, pangestuku tampan ana ngono. Aduh mangke kula kuwalat. Mboten. Kula sampun matur kados mekaten mboten badhe kuwalat. Nyuwun pangapunten Bapa Penemban. Mboten dados menapa. Iya. Adikku Durna. Pangestuku tampanana. Raosipun kados kaya wis ijab karo Sri Kandi rasane. Kabeh do nyebut aku Adi. Kabeh do nganggep aku ki Kadang Taruna. Rasane kaya wis sah. Edan tenan. Bapa Penemban Durna. Katuran karaharjan rawuhipun Bapak. Kakang Prabu Ndarawati. Lho, kula menika ingkang putra Ndarawati. Kakang Prabu sampun kados mekaten. Sampun kula jelasaken mawantu-wantu. Ingkang wonten mriki menika kadang kula sepuh sedayanipun. Mboten wonten ingkang Kadang Taruna menika mboten wonten. Kakang Prabu, bekti kula kunjuk. Aduh, cilaka menika. Kakang Prabu Baladewa kados pundi? Wis to dinut wae. Iya, Durna, ngono. Iya, nuwun sewu Bapak Penemban. Sampun ngatos mawi nuwun sewu menika mangke ndak terani wis dikonsep. Kedah. Ingkang merdika kemawon nggih. Iya, Durna, pangestuku tampanana ya diadiku cah bagus. Nah. Kakang Prabu Ndarawati sampun kula tampiaken ya bombong raos sing manahipun ingkang rayipun Begawan Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Lho kok basa menika kados pundi? Iya. Diprayogake lenggahe ya Durna. Sampun boten kirang permoni. Anggen kula sampeyan rongsanipun Rama Prabu Drupada. Kresna, wonten dawuh. Iki engko apik dhewe nek mbageke anake angkat. Aduh. Iki ngapa kowe iki? Anggere ngrasani aku warak njaba. Lho. Durna, kula wonten dawuh. Menika sinten? Aku Kadang Mutu ing Mandura. Oh, Kakang Mas. Kakang Mas Baladewa, Kakang Prabu Tiyang Agung Baladewa. Yo.
Padha Raharja sapraptamu. Wilujeng nering Sambikala, Kakang Prabu. Bekti kula katur nggih, Kakang Prabu. Kakang Prabu kokok. Ya tak tampa pangestuku Tampanono. Kula pun nggih jiman paripindayana ing kasantosan Kakang Prabu, Kakang Prabu Baladewa. Prayogake Durna. Inggih. Wis kek kowe mbagekno. Cerewet. Ayo to. Dinteni lho. Wah, isin aku. Ora sah isin tegese kowe ora ngunggahke derajate wong atuamu. Ora mbake karo wong tuamu. Wah. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Lho, menika Kakang Mas Werkudara. Wah, mbu. Aja mbu. Kowe nek mbu tegese ora tanggung jawab. Mbagekke diwangsuli kok ora wangsulan. Ngene. Iya, Dik, iya. Ngono. Pangestuku Tampanono, Dik. Aduh, Werkudara. Aduh. Udah pejet bangkeane ora. Wah, Durna bapakku. Kowe iki wong tuaku, kowe bapakku, aja muni ngono. Oh, Kakang Mas. Sameneika sampun wonten Durna kaliyan muridipun Werkudara ingkang wonten namung ingkang rayipun Begawan Durna ing badhe dhaup kaliyan para Sri Kandi mila panjenengan kepernah kadang kula sepuh Kakang Mas Werkudara. Kepareng kula ngaturaken sembah mambekti kula kunjuk Kakang Mas. Wah, diwangsuli ayo. Iya, Dik, iya ngono. Wah, Menapa panjenengan tega kaliyan kula mboten nampi sembah sungkem kula Kakang Mas? Kakang Mas Werkudara. wah, iki piye to kahanane kok ya ngene iki? Wah, isin aku. Sampun isin, kula kemawon mboten isin kok panjenengan isin. Kula sing tuwa wae ora isin kok panjenengan isin Kakang Mas. Kakang Mas, bukti kula kunjuk Kakang Mas. Iya, Dik. Iya, Dik. Dik iki ngono kowe. Wah, yo. Dik Durna. Tak tombo atur pangabekti. Pangestuku Tampanono. Ah, kula pundi ngajimat paripindayana ing kasantosan Kakang Mas Werkudara. Yo. Wah, telek. Iki ngopo to? Bar apik-apik bage binagi kok nyebut ala. Wah, ngerti yo mau ra melu. Nek kene mengisin rasane. Durna, kula wonten dawuh Rama. Piye? Eneng ngopo? Lho, netepi dateng perjanjen. Ingkang sampun paduka ngendikaken bilih rikelenggan samangke ingkang putra ing Sokalima pun Bambang Kumbayana. Inggih Bambang Durna. Sumados sowan badhe nampi pangandikanipun Rama Sepuh kula inggih Rama Prabu Pancala. Anggenipun paring dawuh Sri Kandi menika badhe kaparingaken dhateng kula menapa mboten? Oh ngono. Inggih. Menawi kaparingaken dinten menika ugi dipun kepiyaken. Dipun kepiyaken dhaup asta lumiat ingkang putra pun Begawan Durna pikantuk inggih menika pun Dyah Ayu para Sri Kandi. Nanging menawi mboten sababipun menapa? Menapa Sri Kandi gadhahi pepanggil, menapa Sri Kandi gadhahi ruba pepinginan. Mangke kula ing badhe mujudaken. Namung sak mangke kula aturi paring dawuh. Oh, Rama kula menika sampun mboten kiyat. Kula sampun mboten saged ngampah dhateng hartaning raos sing anggere kula kepengin dhaup kaliyan para Sri Kandi. Oh, mendak dinten kula menika namung tetembangan wonten ing griya Sokalima. Paningal kula menika sampun wangsul ngapusi dhateng kula. Pendak-pendak kula menika lelenggan wonten ing sangajenging pertapan Sokalima. Wonten satunggiling wanita ingkang medal ngajeng margi Sokalima menika tertentu kula salajeng kula celuk Sri ngaten niku. Monggo naminipun utami. Menika wangsul ngantos kewirangan. Oh, Rama menika anggen kula gandrung kaliyan pun para Sri Kandi. Oh, Sri Kandi, mesakno aku ya aku wis kebangetan kok tresna karo kowe. Kamar wis tak eden-eden. Kamar Sokalima wis tak gawe kaya dene kamar pinanganten. Oh, aku duwe cita-cita malam pertama ning Gejlik. Mula kamar tak gambari Gejlik. Kawene grojokan supaya rasane iso ngrasakake saresmi karonse karo kowe para Sri Kandi. Iya, Durna sabar ya sabar. Inggih sampun mboten saged sabar aduh.
Aduh, kula namun mboten saged ngampah dhateng hartaning kanepsa ninging kados mekaten menika. Jebul tiyang gandrung menika awratipun mboten kanten-kantenan. Mila leres ngendikipun para sepuh menika sami ngendikaken wong gandrung menika abote kaya wong nyangga bumi. Wah. Aduh, Rama. Apa? Kathahipun laron-laron. Ing dinten sak mangke menika mapan wonten negaring Pancala menika dados pratandha laron kemawon mangayu bagya badhe dhaup kula. Sami remen-remen suka-suka parisuka. Sami mabur ngilen ngetan. Sami remen menika tandha bilih sami mangayu bagya kabagyan kula. Anggen kula badhe dhaup Mara Sri Kandi. Menika kala wau cantrik-cantrik sampun kula dawuh supados ngukupi laron-laron. Kinarya suguhan benjang menawi kula resepsi. Ceplok indok. Larone sak gegem ndoke ndok cecak. Lah. Ora iso kempel. Gosik to Durna aku tak. Panjenengan badhe panganipan karo Rama. Kula semanggahaken Rama. Nggih, kula semanggahaken. Mbaya ora sak penakmu dhewe. Nganggo tatanan. Mboten menapa-menapa. Mboten menapa-menapa. Kala wau ketua panitia sampun paring dawuh waton gayeng ngaten kemawon. Ning rak ya ora sak karepmu dhewe. Kula menika menawi gandrung ngatos mekaten menika. Aduh, Rama. Rama marah sepo kula sampun boten kian Mbok Sri Kandi dipun dawuhi supados sowan mriki. Lah, niatku pancen ngono. Menika saestu. Iya, pancen kaya ngono ingkang bakal tak lakoni. Wandanya. Lho. Saking remen kula. Iya, engko Sri Kandi tak timbalane sowan mrene. Oh nggih, saken dawuh. Engko ben wangsulan dhewe karo kowe. Mergo kowe ngerti sing bakal nglakoni dhaup kuwi ora aku. Nggih, menapa kula kok ngrabi Prabu Pancala? Teneh. Pit lanang kok musuh pit lanang. Teneh poroke bengkong. Ning sing rabi iki Sri Kandi. Lah iki mula sing menehi wangsulan ya ben anakku Sri Kandi, men kowe marem. Mergo yen nganti mengko aku maringake Sri Kandi nek anakku Sri Kandi ora gelem, lak ya ora prayoga, mesti kowe ngamuk ning Pancala. Mesti. Wah, kula menawi mboten lampandhap Mara Sri Kandi menika. Nadyan dipalangono bakal mlumpat dirantya bakal medhot. Sapa sing mapalangi arepe Begawan Dana? Rawe rantas malang putung. Mila, Rama. Sampun ngantos ingkang putra menika ngamuk pungga wonten negaring Pancala kula maringaken ingkang putra pun Sri Kandi menika. Badhe kula boyong wonten ing Sokalima badhe kula muktekaken. Mboten-mbotenipun Mara Sri Kandi menika dawah wonten ing Padasuri nanging badhe dawah wonten ing Jurang Grawah. Anu napa kasur babut. Nun pangapunten kesesa. Iya. Yen ngono disronta sawetara. Sinten? Ranto. Dudu. Disronta sawetara. Aku tak nimbali karo Sri Kandi. Oh iki kula tak persiapan. Menawi ngantos Sri Kandi menika mangke sowan wonten mriki tumunten nyawang kalian kula. Mesti kepilut. Aku wis gunakake pengasian. Wis gunakake asmara dana, asmara tantra. Wis mesti bakal kegut karo Begawan Dana. Wis tak raupi epek-epekku. Wong wadon nyawang aku katon enom. Wong lanang nyawang aku katon tuwa. Dadi seneng karo aku wong wadon tok. Wila dalah wis nganggo pengasihan barang to, Dik. Sampun, Kakak. Ya syukur. Werkudara mbok ngenahke cerewet. Wah, iki sing terakhir. Apa? Iki sing gari dhewe. Wah, ngene kowe sing ngece aku tak jangka dengkek boyokmu. Wah, kok ancamane kok le berat. Monggo. Tumuli ingkang putra Mara Sri Kandi katimbalan sowan wonten negaring Pancala wonten ing madaning Datu Murti Datu Laya menika. Penemban. Kok penemban. Rama Mara Sepo. Duh. Cahayu kaget atimu kowe tak timbali. Netesaken kaget. Ora sing manaku Rama keparengan ngaturaken sembah. Sumangga ming mabek di kula kunjung ngersa patuwa Kanjeng Rama. Ya tak tampa pangestunipun Rama tampanana. Kula mun dinggo jimat paripindhayan ning kasantosan.
Sri Kandi, monggo kaya ngono to. Ambumu wae wis marai. Aku ki ngasih kepengin copot kaos. Mergo pancen yo minyak wangimu iki apa to Sri Kandi? Iki ketake kok kaya Odorono. Wah, ya pendhita tuwa ngono minyak wangune wis nganti ora metu. Odorono kok isih metu ki. Ora dono. Oh, Sri Kandi, makulitanmu kuning. Aku ki nyawang saka mburi wis senenge rajam-rajam Sri Kandi. Duh, lah kok wong kok kaya ngono ki njur kepiye to ya lek arep. Wah, aku malah bingung. Aku dadi aku malah pikir aku tekan kono-kono Sri Kandi. Rambutmu ireng janges nganti kaya grojokan. Mongko wiwit cengel medhun kok kaya ana rambut cilik-cilik tipis-tipis. Aduh. Iki suwe-suwe kok nggon aku polah dhewe ya. Menapanipun Bapak? Lho, Bapak dos pundi? Apane Adi Durna? Oh, wis ora karuan. Sri Kandi. Nyun mapunten Rama, menika kados Peremban Durna. Iya lan kuwi tak kandhani. Inggih. Durna sowan dandan manten. Kasinggihan mekaten menapa badhe dawuh? Lho, ya pancen arep rabi. Ing dipun angkah sinten wis tuwa kok kurang gawean. Mengari mendem kok dadak rabi barang. Sabar. Aku tau nekke apa-apa ora apa-apa kok Sri Kandi. Aku tau nekke kepiye-kepiye iki anggere sing ngunekke wong sing tak tresnani kok ora bakal nesu. Kuwi ciri khasku. Aku diunekke apa-apa ora bakal nesu karo wong sing tak tresnani. Nek anggere sing ngunekke wong liya, wah. Jojo tumbak cangkem. Nek gandeng sing ngunekke kowe aku ora bakal nesu Sri Kandi. Nyun mapunten panjenenganipun gayuh menika putri saking Pundri. Pundi kok Pundri? Inggih. Lah menika lho kula gila. Nuwun sewu lho. Ambeganipun Begawan Durna menika nuwun sewu. Wonten cengal kula menika prindang-prinding. Aduh, Sri Kandi aja omong kaya ngono Sri Kandi. Aja kok kowe, aku ki mambu parfum kowe merinding kabeh rasane. Sri Kandi. Oh, iki iso nek lakon dadi bojoku. Wah, rampung ijab terus tak pondhong. Swatama tak tendang sirahe. Men semaput men ora ana sing ganggu gawe karo. Sri Kandi tak pondhong. Aduh, Sri Kandi wis ora iso mbayake. Aku ora iso berkata-kata Sri Kandi. Edan. Werkudara baleni nek. Aku ki mung arep takon, rasa cerewet. Takonku ora magepokan karo Begawan Durna, rasa cerewet. Ya wis, kok Prabu iki sampun to. Kajengipun sing jeneng wong gandrung menika diujarne mawon. Arep omong apa-apa nek dicentulani malah awake dhewe mengko malah dikira ora cocok. Gedene maido. Lah iya. Sri Kandi. Aduh. Iki ganjelan kok udu. Kok batu lah. Ora ngomong-ngomong kok mek-mekan lho. Kaya ganjelane. Bola asli. Nek ganjelan ki ditaboki mabok ngono. Sri Kandi, nyicil ya Sri Kandi. Nyicil ngopo? Sri Kandi. Wonten dawuh. Lah tak kandhani ya sing diangkah arep dirabi karo Durna wi kowe. Obat gandri. Mriko estu menapa namung guyon. Lho tenan, mulane kowe tak timbali mrene. Kowe wangsulan dhewe karo Durna. Wis tak wene kamardikan Purbawasisa tak utuhi tak pasrahke marang kowe wangsulan karo Begawan Durna. Kowe ingkang bisa nyirep bakal dumadining gegeran ana ing negara Pancala. Merga yen nganti luput nggo menehi wangsulan, Durna mengko nesu wekasan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mula kudu mbok petung kanggo nalar sing ganep. Katentreman lan nurane negara Pancala dumunung ana kedaling latimu, Cahayu. Ing Wanudya Yutama ngambararum Sang Kusuma. Oh
Aduh, wong kok kaya ngono ayune batu-batu. Dasare mbranyak. Nek omongan ora terdak-terdok ning mesti receh. Aduh, aduh, Sri Kandi, aduh. Lah kok dadi bareng kowe mengo kowe nyawang aku kaya nyawang lampu mobil. Sila neng mripat kaya blereng banget Sri Kandi mergo ayumu ing kliwat ukur. Paribasan widodari ngejawantah. Oh, Sri Kandi. Aduh, sinamu. Bar tak potong ya. Rambutmu ngarep kok kaya iso rata, kaya bathuk kok kaya dipageri. Aduh, Sri Kandi, mripatmu kuwi lho lek nyawang ketoke ora mblarak-mblarak. Sipit ning kok waduh ning ati jan iso rajah-rajeh tenan aku. Oh, lole. Aduh, lambemu Sri Kandi, lambemu abang kaya ngono kuwi. Aduh, gula sak numlek. Gula Jawa sak numlek. Wah, kuwi nek upama digeget ora ya enak banget kuwi. Jual jawil ngopo? Kowe iki ngopo to men kesampluk tangane kok jual jawil? Wah, ida-ida kowe. Lho, ora ana apa-apa karo didak-idak. Nuwun sewu Penemban, bekti kula kunjo. Ah iya, sayang tak tambah. Pengestune Abi Tamanana ya. Abi sinten? Abi Silitonga. Abine dilangi, tongane dilangi dadi mengkari. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Calon garwaku Cahayu Wara Sri Kandi. Oh, piye? Garep Nduk yang Cin. Kowe arep ngapa kowe? Menawa panjenengan Begawan Durna menika rawuh puniki badhe mengku garwa kaliyan kula. Sejatine pancen kaya mengkono, diajeng sejatine pancen kaya mengkono ya, Nduk. Tobat. Persasat kaditine kejugurkan Wukir Sari kelepating samudra mati ngatasipun namung sakula kemawon badhe menengku pendhita ingkang kondang kalukeng kerat. Ah, iki tanda-tanda bakal gelem karo aku mergo wis ngalembono karo aku. Inggih. Kula nuwun sewu menawi sakintenipun kula menika kelampan dawulan Begawan Durna menawa Bapak Penemban Durna menika remen. Oh, pancen kuwi penjangkahku. Pancen kuwi gegayuhanku. Dadi upama kowe gelem tak rabi, wah, kowe njaluk apa, Wara Sri Kandi? Waton ora njaluk tumruning rembulan, ora njaluk tumruning srengenge, mesti bakal tak pinangkani. Nadyan kowe njaluk ing pampane ana ing kayiwangan, aku tak munggah ning kayangan matur para dewa. Nek pancen ora maringake, oh, trima tekaning pati. Kuwi gedhening tresnaku karo kowe. Inggih. Matur sembah nuwun. Awda-awda Sri Kandi piye gelem ya? Dereng. Lho. Durung piye Sri Kandi? Durung tegese kowe ora gelem. Mboten perkawis mboten pura menika. Jer kula menika pitados. Jodoh pesti pati menika ing ngasta panguwasaning Gusti. Heeh, pancen bener. Mila menawi sampun dipun tetepaken kula menika dados garwanipun Begawan Durna ya ora bakal kula selaki. Iki kok dadi aku kok seret banget kok iki aku. Terus. Nanging kula nuwun sewu, umumipun lampahipun langsunipun kewantah kelampan menawi putri menika manih badhe menunggu dening kakung menika rak biasanipun nyuwun menapa-menapa. Tak turuti. Kowe njaluk gelang? Heeh. Njaluk gelang, Mas, 24 karat tak pinangkani. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk suweng sing gedene sak kurungan jagung. Men kewer-kewer kupingmu, ha. Tak pinangkani apa? Untukmu diwenehi kawat, heeh. Diwenehi apa jenenge iki bekel. Ngarani wis salah ya ben. Apa untukmu diwenehi betel? Engko dititiki alon-alon. Betel. Apa kowe njaluk saben dina kowe dipijeti karo danyang-danyang karo mban-mban mesti kelakon. Sri Kandi waton kowe njaluk nyamping saka emas sing diblebek iso tak nggo jarikan. Oh, tak turuti. Driji 5. Nggo namu kuwi diwenehi ali-ali kabeh. Heeh, gelang sikil. Omong sabuk saka mutiara, omong. Apa kowe njaluk kemben saka mutiara? Maton kowe ora ngrasake ting celekit lho.
Ya, engko tak pinangkani. Mboten Penemban. Nanging kula nyuwun. Nyuwun apa, Cahyu? Sawetawis Taman Mairakaca menika risak. Mergi pangapungipun Prabu Jungkung Mardiya. Lho. Taman Mairakaca rusak inggih. Kula sagawe nengkuti ning sinten kemawon waton saged ndandosi Taman Mairakaca menika wangsul kados wingi uni. Kula mboten wonten lan kula mboten kepengin wonten godhong setunggal kemawon ingkang gogrok. Tuan pang-pangan ingkang tugel kedahipun sami kaliyan nalika dereng risak. Menawi ngantos wonten pang ingkang tugel godhong ingkang gogrok menika ateges boten saged lan boten kelaman garwa dalem para Srikandhi. Nanging menawi Bapak Penemban durung menika saged mujudaken Taman Mairakaca dados kados wingi uni patobat. Kula sagawe nengku garwa dening Patuko Bapak Penemban Durna, Bapak Penemban Sukalima. Kandhang bleguduk sungalo gembel. Somorante awela. Srikandhi. Gedhe cilike kowe nyoba karo Begawan Durna. Kowe nyoba marang katiasaning Begawan Durna. Oh, apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Apa mbok anggap aku wong pendhita cepete? Iya. Neming dandani Taman Mairakaca kae ora bakal gantaran dina mesti iso lakon tak dandani. Ora bakal ana godhong siji wae sing gogrok, pang sing coklek mesti bali pulih kaya wingi uni. Kowe ora ngerti. Kowe nyembelih karo Begawan Durna. Taman pintar ke sapa sing bangun? Sing bangun ya kuwi Kota Madyang Yogyakarta. Durna bengi iki jan apik tenan. Menengo. Iya ya. Apa-apa kok seneni, apa-apa kok seneni. Mula yen to perkara kowe duwe pepanggil reruba. Ya kuwi bab Taman Mairakaca. Dikandi aku njaluk pamit. Aku arep mangkat apa? Aku njaluk kasekten saka panguwasaning para dewa. Yen wis kelakon aku entuk syarat srana dandani Taman Mairakaca. Taman Mairakaca dandani bali kaya wingi uni. Ya, Srikandhi kuwi tiba ning pangkoning Begawan Durna, Srikandhi. Dawuh Rama jebul tinemune kowe wong wadon ingkang lantip panggraitane iso ngrampungi perkara. Aku ya gumun ora kaya sak gedhakan iki lha kok dadi kaya ngene. Kraman sing tumanduk ning Projeng Pancul. Lho, kraman menapa Rama? Narendra Prabu Ralonsari ngetapaken para wadyabala damel kisruh. Kula menika ngantos kaget panjenenganipun paring mangandikan sampun ngantos ketularan Begawan Durna lho Paman. Oh iki mboten. Ha ya kaya ngono kuwi karepku supaya kowe bisa ngrampungi perkara kanthi bener. Tegese Durna ora bakal muntap atine ning bakal mbudidaya dandani Taman Mairakaca. Srikandhi, kula wonten maring adhawu. Ning tak jaluk upama Begawan Durna kae mengko bisa dandani Taman Mairakaca kowe aja selak. Yen kowe selak tegese kowe ngobong jagat Pancala. Lho nggih ngestaken dawuh. Menawi Begawan Durna saged ndandosi Taman Mairakaca tuwin bangun Taman Mairakaca. Nyuwun pangapunten Rama, tartemtu kula badhe nderek kersanipun Begawan Durna. Lah, kaya ngono sing tak karepake. Ya mungkin supaya njaga aja nganti ana kang gawe geger sarta ana payu-payukatan ping samirana. Anak Prabu Ndarawati, anak Prabu Mandura, tuwin anak kula ing Ngamarta. Supados sampun ngantos kondur rumiyin ngentosi lelampan menika paripurna. Kuwi nggih ngestaken dawuh Paman. Nggih, ngestaken dawuh Paman. Paman Prabu ngestaken dawuh. Anak Werkudara. Drupada bapakku piye? Reksana negara ing Pancala. Aja negake lawan pamanmu Drupada yen nganti ana pengamuk ing Begawan Durna. Ya ngestake dawuh. Terus semena wonten timbalaning dawuh. Budhanu kang padha seba ingsun kundur kedatun kula non nyuwun manut padal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik terus semena purna gatining parangkilan saudara kundur kedatun jeluk saking dampar kendara kinapit gambaran gading kadharaken sanggaring pomban ceti manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata katingal gumebyar busananing Sri Naranata wau pun Kakang Penemban
kok ketingal cawus gawayanipun. Lole kenthos lalu gembel monyor-monyor duk neng Dungkul Wana dadi alas dadi wana. Dewate pripun? Napa niki pancen durung pestine napa pancen kudu dadi pacobaning Begawan Durna? Liripun pripun sampeyan ngendika kaya ngoten? Nalika semanten kula pun sowan wonten ing Datra Negaring Pancala. Matur menapa wontenipun dhateng nata ing Pancala inggih menika Prabu Drupada. Jebul pinanggihipun boten nalindra ing Pancala ingkang paring dawuh kaliyan ing Raka ing Sokalima. Namung nalika semanten sanata Prabu Pancala nimbali dhateng atmajanipun inggih menika pun calon bojo kula pun para Sri Kandi. Nyatanipun Sri Kandi nggadhahi pepanggil reruba. Pepanggil ruba pripun Kakang Mremban? Sinten kemawon watun saged mbangun Taman Marokaca ing nalika semanten risak bubrah slangkrah boten kanten-kanten wujudanipun. Karana pangamuing sanata Prabu Jungka Martyada nalika semana menawi saged ndandosi Taman Marokaca wangsul pulih kados wingi uni. Mboten wonten godhongipun ingkang gogrok setunggal. Miwah mboten wonten pangipun weksa ingkang tugel. Menika badhe dipun ladosi denipun Wara Sri Kandi. Kakang Mremban, pripun, Dik? Sampeyan niku pendhita buntas kawruhe. Sidik paningalih. Sampeyan niku pendhita pinter tur kondang monyor-monyor. Menawi namung nyidikara wujuding Taman Marokaca kula kinten sampeyan badhe mboten badhe ketelasan pamanggih. Tuwin kula kinten panjenengan saged kasembadan nyidikara Taman Marokaca wangsul pulih kados wingi uni. Mriko mboten bab ingkang gampil, nek pancen dudu bab sing gampang. Nek cara kula sampeyan kudu mangesti Mahasingasamun. Yen perlu tapa brata nyuwun wenganing Jawata supaya kelakon sampeyan dandani Taman Marokaca. Nek sampeyan iso mbangun Taman Marokaca kelakon sampeyan borong-borong Sri Kandi. Lole kenthos walu gembol manyor-manyor. Nggih, nek pancen kaya ngoten niki dadi tanggung jawab kula. Kula tak manjing wana sedhela. Kula tak golek papan sepi sepen supaya bisa Mahasingasamun konjuk kersaning Jawata. Ngoten Kakang Mremban. Mangenteni tapel wates negaring Pancala. Sapurnane anggen kula nglampahi tapa kula kinten kula saged bangun Taman Marokaca. Oh, kelakon menjaga kula mboyong Wara Sri Kandi dipati. Nggih, Kakang Mremban ngatos. Jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat adiku. Kadangipun Kakang wong bagus wong jronet Supali. Wonten timbalan ngadhawuh menapa Koko Prabu? Miji dhateng wiswanipun ingkang rayipun Supali. Mesti wae kaget kang dadi atimu. Pun Kakang nimbali kelawan suwaning sira Yayi Mangarsama ana ing negaring Kalingga. Bebasan sinambring gelap lepat tinubruka Sima Tuna anggen kula ngabiyantu Paduka Kanjeng Koko Prabu. Kaget sotaning manahipun ingkang rayipun Supali. Menawi samangke kula badhe nampi kewajiban ingkang awrat tumunten kadhawuhana ingkang rayi mboten badhe suwala. Mugi pareng ambabaron ingkang sejati dhateng ingkang rayipun Supali. Yayi, wonten dawuh. Ngertiya. Isen-isening negara ing Kalingga Pura kuwi mung pun Kakang lawan Siadi. Mula yen to nganti lagak lagu-laguaning Siadi kuwi beda kelawan adat ingkang wis mesti wae gawe goreh rungeh penggalipun Kakang. Mongko ndak mespadake pirang-pirang dina iki Siadi kaya beda kelawan adat ingkang wis. Mula Yayi, aja sangga runggi, aja walang ati jroning penggalihmu. Mara gage matura marang kadangmu Supala, apa to sejatine ingkang ginebeng jroning penggalih sira Yayi kadangku Supali. Koko Prabu, sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah padana. Upamiya kula mboten badhe matur kados pundi. Yen to pancen Siadi ora kersa matur lawan pun Kakang, tegese antaraning Supala lan Supali, dina iki wis ana lete, tegese wis ana kang ora prayoga. Inggih, mula Kang Sangga kuwi Yayi, ora usah dadak bingung lan ora usah dadak wedi. Yen to pancen Siadi darbi gegayuhan pun Kakang kang bakal bantu kelawan apa kang dadi kersaning Siadi. Nanging yen to Siadi ora gelem matur lawan pun Kakang, ya wis ora dadi perkara lan ora dadi sabab ning sing luwih wigati pun Kakang wis ndangu kelawan Siadi. Dadi yen ana bobol boroting lelakon iki dudu perkaraning Supala.
Inggih. Nyuwun pangapunten. Menapa estu Koko Prabu mboten badhe duka menawi ingkang rayi munjuk atur. Supali, wonten dawuh. Yen siadi darbi perkara kuwi pun Kakang ya melu ngrasakake. Yen siadi darbi pepinginan kuwi wajibe Kadang Werda nuruti marang pepinginaning Kadang Taruna. Nggih, wale-wale menapa menawi sampun kelilan ingkang rayi munjuk atur somaduka Kanjeng Koko Prabu estunipun kula menika mboten gadhah pepinginan menapa jer kamukten derajat pangkat kadonyan. Ingkang kula tampi saking Maduka Gusti kula, Kakang Prabu Supala menika sampun mboten kirang-kirang. Namung kemawon kula menika rumaos sampun dungkap titi wancinipun. Tegesipun kula menika wujudipun priya. Monggo lumampahing gesang inggih menika wujuding priya menika menawi samangke sampun ndungkap titi wancinipun kedah mengku satunggiling garwa. Tegesipun kedah wonten wanita ingkang minangka tetimbanganipun ingkang rayipun Supali. Siadi pengin rabi. Inggih. Yen pancen Siadi kepengin garwa sawijining wanita mara kaki matura. Wanita ngendi ngendadi weteng atimu? Yen pancen kuwi putra Nalindra ngendi? Yen pancen kuwi putraning Brahmana, Brahmana sapa? Mula matur marang pun Kakang. Yen pancen miturut pitunganing pun Kakang kuwi pantes landrep minangka jatuh kramaning Siadi, pun Kakang ora bakal wegah ndodhok korine nginang gambir lan suruhe. Nggih, mboten wonten ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ingkang rayi pun Supali kejawi. Mboten sami kejawi namung putri ing tanah Jawi, putri ing Pancala. Atmajanipun sinuwun Prabu Drupada inggih menika pun Dewi Wara Srikandhi Koko Prabu. Kang bareng sira yayatur yen to wanita ingkang gumana musik ana ing penggaling Siadi ya kuwi putri Pancala Wara Srikandhi. Yayi. Yen Siadi isih kepengin dituturi karo wong tuwa, marta goleka wong wadon liyane sebab dina samengko Wara Srikandhi lagi dadi kembang pocapaning para Nalindra, para satriya, para Brahmana, ora ngomongake wong kang duwe derajat pangkat nadan paribasane wong loro saudon telu saurupan jalma wanan saumpamane kabeh kepi lan kumajen kepengin nyedi marang sekaring kedaton Pancala. Mula Yayi, aja nganti dadi dardah sarta pun Kakang ora kepengin kelangan kelawan Kadang Taruna. Siadi ndak jaluk piliyana sarta milya wong wadon liyane Wara Srikandhi. Yen liyane Wara Srikandhi pun Kakang bakal jumangkah nglamar, nanging yen Wara Srikandhi yen ana bobol broting lelakon pun Kakang ora cawe-cawe perkara iki. Supali. Estunipun kula sampun mangertos. Kados menapa panjenenganipun Koko Prabu Supala? Anggenipun sampun nampi dhateng aturipun ingkang rayipun Supali babagan wanita ingkang sampun dados weteng manah kula. Koko Prabu. Mboten menapa-menapa. Kula kedah saged nglenggahi tembung opor bebek tegese mentas awake dhewek. Kula mboten badhe njagakaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Supala. Miwah kula mboten badhe nyuwun pambiyantunipun Koko Prabu Supala moncer-moncere wong lanang menika menawi gayuh putri mongko tanpa dipun biyantu dhateng sinten-sinten. Menika ateges dados pemarming manahipun ingkang rayipun Supali. Koko Prabu lenggah sekeca kula nyuwun pamit, kula piyambake badhe gayuh Wara Srikandhi. Pancen wong sing wis kedunungan rasa seneng, rasa sengsem kuwi upama dielekake kaya dene wong nyumet geni ingkang mubal babal ora iso disirep. Nggih, kepareng paduka Pate. Wonten dawuh sinun. Ketapno para wadyabala. Memanuki lakuning Supali. Nggone prapting negara ing Pancala. Yen pancen niyate Supali bakal mboyong Wara Srikandhi, aku percaya mesti ora metu dalan sing prayoga. Mesti Supali bakal nyidra lan Wara Srikandhi. Mula tiling-tilingna karnamu. Yen wong Pancala padha alok, ana maling kecekel, biyuk ana bathang sayuta. Nah yen wong Pancala kawulane padha alok, putri Pancala ilang, nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung, ora sandadak gawe geger negara ing Pancala. Ngestaken dawuh sinuwun. Gusti Pati keparenga ing abdi tumenggungan cemadung dawuh. Wonten menapa dene paduka ngawi sangganing para wadyabala ing Kalingga Pura? Nggih Gusti Pati kula cemadung dawuh. Wonten menapa
putri paduka ngawisangganing para wadyabala putra. Gusti Pati kula cemadhong dawuh. Lah dalah Gusti Pati kula cemadhong dawuh. Kula pun dikya santap dalu cemadhong dawuh Gusti Pati. Nadyan kula pun dikya kala jar wengi cemadhong dawuh Gusti Pati. Parang Mbabarana ingkang sejati wadyabala kalingga. Nggih wonten dawuh, wonten dawuh. Gustimu Raden Supali minglar saka negara Kalingga. Nuruti marang krenteking akil dianggarwa marang putring Pancala Wara Srikandhi. Dawing Sang Prabu Supala nalindring Kalingga. Dina samengko kowe kinen memanuki lakuning Gustimu Raden Supali. Merga saka pitunganing sanata Prabu Supala, kadange taruna Raden Supali ora bakal nglamar Wara Srikandhi metu dalan ingkang prayoga, mesti bakal tumindak sing ora sak mestine. Mula laku dedemitan ana ing tapel wates negaring Pancala. Yen pancen ana kang padha aluk, yen to ana maling kecekel Pancala biyu ana bathang sayuta. Nanging yen wong-wong Pancala padha aluk ana putri ilang saka negaring Pancala, nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali marang negaring Kalingga. Lajeng pangkatipun wadyabala benjang menapa? Pangkatipun wadyabala benjang menapa? Siagakna wadyabala buta patang perancas sak panakari pisan. Titianing para buta sumrek mameng dialadal singa barung srenggala lan sak piturute. Bokor wadah balung. Piring wadah sego. Mangkok wadah rundi. Kabeh cawisna aja nganti ana ing kecir. Budal dina iki non ngestaken dawuh Gusti Pati. Lah kok dadi kaya ngene pepalang ingkang kudu tak sandhang. Mestine kekarepanku bloko marang Kakang Prabu Supala. Supaya entuk sabiyantuning Kakang Prabu Supala. Nanging malah sayektine bakal mepalangi kareping Supali ya. Pancen tresna kuwi abot. Tresna kuwi kudu mbudidaya dhewe. Srikandhi, aku ingkang gandrung kawan kowe Yayi Wara Srikandhi. Ayo tak boyong marang negara ing Kalingga. Ewadene kowe ora gelem tak boyong, sarta kowe ora gelem ngladeni karang Supali. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung ngapa wae pepalange. Mesti bakal tak trenggalangi leganing atiku. Semar. Kula wonten dawuh, Ndara. Nala garing pitruk apa dene Bagong. Wonten dawuh, Den? Wonten dawuh, Ndara. Wonten pangandika ingkang dawuh, Den. Ngerti yo. Nggonku sowan ngersak ning Kanjeng Hyang Saptawarga. Sayektimun nyuwun daya timbul kekuatan Kakang Semar. Nggonku bakal sowan ning negaring Pancala. Lah, Pancala enten apa? Kok sampeyan dadak nyuwun kekiyatanipun ingkang eyang ing Saptawarga? Gajeke Pancala ayem tentrem. Niki kersane pripun? Ngerti yo. Yen to wektu dina iki kondhang ngumandhang jagat nganti keberbeken marang ngumandhanging lelakon ing Pancala. Ya kuwi puturing Pancala majaning Praman Prabu Drupada, Yayi Wara Srikandhi. Ingkang karya hujating wong sak jagat. Mula kuwatir rasane atiku Kakang Semar yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk ning negara Pancala. Dadi kewajibaning Arjuna nggone bakal melu gawe tentrem negara ing Pancala Kakang Badranaya. Semareka den prayetna samurires eka balik. Titiyani gandayani tresna purnama sasi. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Niku apik niku becik. Nek ngonten ampun nganti kesuwen. Monggo Gus kula dherekaken sowan wonten negaring Pancala Kakang Semar anak mojane Kengkeri Kakang Badranaya. Anak Prabu Ndarawati. Nggih, wonten timbalan paman. Menapa dene anak Prabu Mandura? Ya wonten dawuh menapa paman. Ngantos tumeka titik lenggan sak mangke teka dereng wonten sowanipun inggih menika pun Begawan Durna.
Anggenipun sampun nampi aturipun anak kula pun Wara Sri Kandi nggadhahi pepanggil reruba. Supados sak mangke Begawan Durna saged kelampahan inggih menika mengku garwa dhateng atmaja kula nanging ngantos temeka riki kalenggan sak mangke teka dereng wonten kabar kawusananipun. Menika miturut anak Prabu kekalih kados pundi menapa kedah kula tindakaken nggih? Nggih, Paman. Kula pitados bilih Begawan Durna menika nuwun sewu mboten pandhita ing enteng-entengan kemawon menika sanes nanging Begawan Durna menika pandhita ingkang pinter ingkang masisa ingkang kasinungan kasekten linangkung. Kula kinten dinten sakmangke mbok menawi dereng purna anggenipun Mahasing Asamun nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurping Dat supados kasembadan anyeti dhateng putra ing Pancala atmajanipun Paman Drupada inggih menika pun Yayi Wara Sri Kandi. Mbok menawi mboten dangu malih Begawan Durna tuwunten badhe sowan negaring Pancala Paman. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing Ndara Dasih pangandikaning nata ing Ndarawati ing lumampalun lan minggah madaning datul inggih pandhit ing Sukalima Begawan Durna karya cingak kang samya mulat. Begawan Durna, oh inggih. Kula ingkang sowan Rama, wis ora usah dadak kowe nyebut ingkang kaya nalika kowe sowan mau. Nanging sing wigati yen to sira Begawan Durna klakon bangun taman Maerakaca. Bali pulih kaya wingi, jumbuh kan apa dadi panjaluke anakku Wara Sri Kandi. Anakku boyongan marang Sukalima. Oh inggih ngestaken dawuh. Menawi kula mekaten kula nyuwun wekdal sawetawis panggen kan ingkang putra wonten salebeting taman mangsa Baranga Begawan Durna. Oh inggih ngestaken dawuh sinuwun. Pun sewu Premban. Sarawuh maduka apa Premban kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk. Oh iya Wara Sri Kandi tak tampa. Pangestu kula tampanana ya Sri Kandi. Kula mundi jimat paripin dayana ing kasantosan. Kados pundi Premban menapa paduka saged suwen sagah ndandosi bangun taman Maerakaca. Oh, aja mbok sepelekke Begawan Durna. Pendhita Durna ki dudu pendhita wong loro saudon terus saurupan. Nek nganti aku ora kelakon bangun candhi kala kaya nyutuk karepake. Oh, trima aku ora kelakon mboyong kelawan kowe ora apa-apa Wara Sri Kandi. Nanging yen taman Maerakaca iki mengko kelakon tak bangun jumbuh kelawan kekarepanmu. Kowe aja selak, kowe aja kumbi, kowe aja endo kelawan kanyatan ya Wara Sri Kandi. Yata laruta saking Gudha Sang Kala-kala. Yen amutasa Sang Sri sigra tingkem kang netra Begawan Durna. Nalika semanten ngrapal mantram sakti, wong salwangsul rinapal mantram sakti ingkang medal saking tutuing pandhita ing Sukalima niki Sang Begawan Durna. Parandene sak mangke ora ana perbawa apa-apa ing tumanduk wonten ing taman Maerakaca. Satemah tasih katingal bubrah slangkrah wujuding taman kagiat kadrawekasan Sang Tapa Begawan Durna wau. Kandi kula wonten maring adhawuh. Syukur yen to kaya mengkono apa dikawatihake dening wong atuhamu ora kelakon. Nanging lelakon iki ora mung tekan semene. Monggo Prabu kasinggihan kula sing mrayitna ngati-ati. Aja gumampang ngrampungi lelakon iki kanthi caramu dhewe. Nanging apa ngembok aturake marang Begawan Durna mau sayekti wis akeh wis padha mireng. Ora suwene wis akeh para raja Narpati bakal nyoba dandani taman Maerakaca. Inggih, ngestaken dawuh kula badhe prayitna ngatos-atos Koko Prabu. Nggih. Gandeng wancinipun sampun surup kados mekaten monggo wangsul wonten patengganipun piyambak-piyambak. Yo, ayo bali ning pakuwane dhewe-dhewe Kresna. Mubang wangaruna kadinetraning angga rapuh sadaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kung lir wuwu sing pene panca
ora kaya nalika semanten wis ngancik sandya kala tegese wis ngancik wanci ratri sanata ing Mandura Prabu Baladewa sigra manjing pakuwon nata Ndrawati sigra manjing pakuwon kocap lampahing Raden Supali. Pancen tak angkah tekaku ning Pancala wanci ratri. Upama to aku nglamar kanthi apik-apik becik-becik mesti kalah karo Nalindra. Nalindra ingkang akeh padha nglamar marang para Srikandhi. Ning pancen wis dadi niating Supali. Srikandhi bakal tak colong. Nanging bareng aku tekan ning papan negara ing Pancala lah kok bingung-bingeleng rasaku. Pakuwon tukul nganti kaya jamur barat ing mangsa rendheng. Akeh pakuwon para raja-raja. Lah iki nek nganti klelu nggonku mlebu mongko iki papaning Nalindra. Apa ora kajur aku ne wis ben tekadku luwung boyo tekaning pati tinimbang aku ora kelakon boyong wara Srikandhi. Mlebu jroning pakuwon kleru pakuwoning Nalindra nedeng sare. Monggo bareng taos padake lah kok ngidapi-dapi temen. Sarewe kok nggawa pusaka murup sak obor bidore. Lah dalah. Kleru nggonku mlebu jroning pakuwon. Ya. Gandeng Supali Prapta ning negara Pancala tanpa nggawa wadyabala luwe-luwe aku ora nggawa pusaka apa wae. Bebasan nggonku Prapta ning Pancala mau mung lawaran badan sepata. Aja alok kelangan sinuwun, aku nyuwun ngambil pusakamu tak nggone daya kekuatan nggonku bakal mboyong para Srikandhi sinuwun. Prabu. Kok kados dene lare alit bengok-bengok Kresna. Wah, ora nyono babar pisan. Lah kok dadi pakuwonku klebon menungsa. Lho, klebon menungsa dos pundi? Ana menungsa sing mlebu ning pakuwane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku lagi nedenge sare, mangku Kyai Alugara. Lah kok dadi pusakaku ilang. Lho, nek ngono wonten durat mangke nyidra pusakanipun Koko Prabu. Ah, mesine ngono. Terus semena wonten dawuh. Kenthonga yen ana maling nang negara Pancala. Nggih, ngestaken dawuh Koko Prabu. Ngapunten Maha Guru. Sesembahan kula ngaturaken bekti kula kunjuk ora susah dadak kowe ngaturake tembung guru lawan Arjuna kabeh mau wis lalu mangsa Srikandhi inggih ya mung prapaning Janaka apa kowe isih kelingan Duk nalika semono kowe bakal bali marang negara ing Pancala kowe talte janji lawan aku yen to kowe ora bakal lali marang Janaka lan kowe uga wis nampa marang apa ingkang dadi usiking ati ning Janaka. Tobat. Lajeng sanipun Kakang Mas kados pundi? Sayembara sumebar waruta saindenging jagat. Sapa ing keduga bisa dandani sarta mbangun Taman Mairakaca bakal mbok ladeni sarta kowe bakal swita marang pawongan mau. Srikandhi Janaka marang bakal neter ketrimaning urip mbok menawa Titi Wanci lan wis nekani mang wakyaning mangsa kala Srikandhi kudu tiba ning pangkoning Janaka. Tobat. Menawi to mekaten monggo latri nyobi ndandosi Taman Mairakaca Raden. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya wing asepi sigra sedakep Sang Arjuna nalika semanten ngrapal mantram sakti meminta panguwasaning dat kamurwing dat emot bilih kinantenan pusaka dening Kang Eyang ing Saptawarga Begawan Wiyasa wujuding sela mapuru sigra sinebar madyaning Taman Mairakaca kalawaning jagat gawaning para dewa. Taman ingkang bubrah slangkrah satemah bali pulih kaya wingune tanana godhong ingkang gogrok saking reksa tamaning Mairakaca. Tobat ngantos kagiat arasing manah kula Raden. Mboten nyinten babar pisan bilih paduka ing saged ambangun Taman Mairakaca ingkang risak.
kita wangsul kados wingi uni. Srikandhi. Apa ingkang mbok ucapake yen nganti ora mbok lakoni aja takon dosa. Wanita bakal epeh asor derajate yen toran tepi marang perjanjian ingkang wis nate diucapake. Kula masrahaken jiwa raga Paduka dhateng Paduka Raden Trinyanipun Paduka Kakang Mas Raden Arjuna ingkang saged ndandosi taman Mairakaca Raden. Maling. Indah-indah nek wataking Panakawan. Maune merem kok bareng ana. Ajang teka kok do jenggelek. Gek cangkeme do bengok mulang maling. Ayo kesel ya, Den. Kesel iki kabeh ya ngrasake kesel. Ora sak penakmu dhewe. Maling, ngulon, kita ngalor. Iki ana nom-noman mlebu jroning taman. Katon nggonmu bingung. Kowe sapa? Inggih, nuwun ngapunten Raden. Nek Paduka ndang kalian kula menika menapa menika nganu. Ora ana anu kowe iki sapa? Kula menika nayaka ing Pancala. Nayaka ing Pancala inggih. Kenapa mlebu jroning taman? Alok ingkang kathah wonten Pandum, wonten Duratmaka. Tumuli kula ngrendani kiwatengenipun negaring Pancala ngantos mlebet ing taman menika Raden. Apa pancen bener ana maling? Inggih. Lah terus kowe endi kancamu yen to kowe bakal ngoyak maling? Kula menika namung ijen. Kena ngapa kowe ngoyak maling teko namung ijen ora karo kancamu? Amargi kula menika sampun beto pusaka ing sak mangke badhe kula tamakaken wonten maling ing wantun kirang ajar wonten negaring Pancala. Pusaka apa? Menika pusaka kula. Pusakamu iki. Inggih. Ora coba kaya ngapa? Pusakamu Nayaka ing Pancala. Inggih, monggo Raden kula aturi nampi. Menika pusaka kula tilaranipun sawargi eyang kula. Ngendikanipun tiyang sepuh kula menika pusaka ing ngampuh kagila-gila. Kowe wong nom-noman nanging goblok. Ora iso nyawang pusaka ing ngampuh lan ora. Lho. Tegesipun menapa Paduka paring dawuh mekaten? Pusakamu iki mung barang rongsokan. Ora duwe daya apa-apa. Panjenengan sampun ngina lho. Kula aturi mas paosaken bedanipun menika murup kados mekaten kok. Pusaka mboten gadah daya menika lajeng dasaripun menapa? Ora sah nganggo dasar-dasaran. Yen kowe ora percaya, nyoh pusaka tak jajal tak tutuke raimu. Kowe ora bakal tekaning pati. Wah, panjenengan kok awon sembrono. Iki nggo jajal pusakamu ampuh apa ora? Waduh! Modar Den. Ya Petruk pancen kuwi ingkang ndak jarak. Lho, kok dijarak pripun? Ngerti yo. Maling mau yo menungso kuwi. Lho, sebabe iki pusaka alugara kagunganing Koko Prabu Mandura. Kok digawa nom-noman kuwi teges nom-noman iku ingkang nyolong pusaka Kyai Alugara. Weh, lah sampeyan pancen pinter tenan kok. Maling kok ditakoni dipateni. Iya, pancen mengkono. Terus niki pusaka bakal tak aturake Koko Prabu Puntadewa Panakawan. Arjuna, nggih Koko Prabu. Kowe lunga menyang endi Yayi? Teko ora nderek lawan pun Kakang. Sowan Kanjeng Hyang Wiyasa. Lah kok dadi sowan mung ndotong-ndotong pusaka Kyai Alugara. Mugi dados ning kawuningan Koko Prabu nalika semanten kula nedhengipun dandosi Taman Mairakaca. Taman saged wangsul pulih kados wingi uni. Dumadakan wonten Pandum. Ing mlebet wonten telenging taman beto Kyai Alugara. Tumuli maling menika kula wau kula pejahi. Lan pusaka menika badhe kula aturaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Arjuna kula wonten paring adhau. Mbuh bener mbuh luput. Aturmu ingkang mbok aturake kelawan pun Kakang durung bisa mangerteni bener lan lupute. Krana apa? Pun Kakang pancen krungu yen to para kawula lan Ayaka Punggawa Pancala padha alok ana maling Pandum ingkang mlebu jroning kedhatoning Pancala. Nanging bisa uga kowe ingkang dadi Pandum, kowe ingkang dadi maling. Tumuli kowe gawe pati ning sawijining perjurit
ingkang mbok akokake maling satemah kowe luput saka Pandakwala. Janaka ngerti ya. Nayaka sing wis mbok pateni mau ora bakal bisa menehi atur apa-apa jaran wis tekaning pati kanthi cara mengkono apa wae pawadan sing mbok gunakake kabeh mau tumrap aku ora bakal gampang percaya. Mula pusaka Alugara kuwi ora bakal ndak tampani mungko mundhak kowe bakal nggunakake tembung rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Mangsa baranggonmu ngundurake pusaka kelawan kadangmu Mandura. Sarta mangsa baranggonmu gawe pawadan mbuh bener mbuh luput sesuk etungane karo sing kuwasa Janaka. Kenging menapa malah kula dipun lepataken dening Kaka Prabu Darma Kusuma. Nyatanipun pandhem ingkang kula pejahi menika nyidra pusaka Alugara. Wah, kaya ora ngerti watake mbarep. Mbarep yen ora weruh kasunyatan, ora weruh lelakon saka paningale dhewe, ora bakal gampang percaya. Nanging lajeng kados pundi anggen kula badhe ngunduraken pusaka. Malah mangke kula kadakwa ingkang nyidra pusaka. Jernyatanipun sak mangke negari Pancala geger wonten Duratmaka ingkang nyidra pusakanipun Kaka Prabu Mandura. Kowe manut aku apa ora? Inggih kula nderek Kakang Mas Werkudara. Yen kowe manut aku nganggo caraku ngene balikke pusaka. Lan iki kabeh dadi pancatan gumlo keteketan sediane. Kersanipun Kakang Mas kados pundi? Pedro. Nun. Ngemake. Wah. Dram ki ora menggo ngantem, Tro. Nggih, nggih. Ngapunten, Ndoro. Nek keri dadi adegane ending ngampang. Nggih, nggih, ngapunten, Ndoro. Segala panjenengan. Ndoro Janaka ing napa? Kenthonga. Kenthong pripun? Janaka mati bengok karo kenthong Janaka mati mendhet tekan kene. Nggih. Weh, Ndara Janaka seda menika, To. Loh, wae rata. Werkudara eneng apa? Werkudara eneng apa Petruk bengak-bengok? Janaka tekane mati piye? Wah, Petruk bener. Janaka mati ning papan kene. Aku teko karo Petruk, Janaka wis ora ana. Malah ning papan kene ana pusaka iki ora bangling Alugara. Lho, lah iya. Lah aku kok iki pusakaku. Pusakamu kok iso ning kene? Dicolong maling. Malinge sapa? Kowe ndakwa Janaka maling. Wah, Janaka ora tau nyolong jupuk. Lah kok dadi kowe ndakwa adhiku lanang nyolong pusaka Alugara. Malah Janaka ora nyolong ning aku duwe pandakwa liya karo kowe. Lho, pandakwa apa? Janaka mati ning kene, mongko ana pusaka sing mapan cedhake Janaka. Pusaka iki jenenge apa? Alugara. Pusakane sapa? Baladewa. Kowe sing mateni Janaka. Werkudara ora ngawur. Aku kehilangan pusaka dawa mati. Pedro, nun, Baladewa dibondo. Nggih. Ayo tangane, ayo. Pedro ora edan iki arep esas ora. Wis ngono rak selesai. Werkudara iki karepe piye aku kok dibondo Pedro piye? Tahanan kok omong-omong. Tahanan ki nggawa pit, nggawa krondong, nggawa nguwuh. Ora. Semangkian tahanan kok gleleng. Ayo kita juga. Werkudara edan iki aku dibondo iki. Werkudara mbok aja kaya ngono. Kok Prabu Mandra ki goleki pusaka. Nyatane Janaka mati. Ana pusaka ning kene. Ora san dadak nganggo alasan Pancala eneng maling. Cetha ming dienggo pawadan
Baladewa ngene wis mateni Janaka terus etok-etok pusaka ditinggal terus alok eneng maling. Kuseta ora ngawur. Ora sange wangi adine. Oh, diar ora. Adine ya jelas ngewangi. Arep ngendika apa? Iki mau pancen pusaka ilang tenan. Ora mungkin pusaka kok ilang sapenake dhewe. Pusaka iki nek pagedhongan pusaka kok ilang. Ha iki mesti wis pidak jempol, ngethek seragon, nebu sak uyun. Lho. Niku wong loro niku. Ora trima Janaka mati. Ning Kaka Prabu ora mateni Janaka. Rasa dadak nutup-nutupi. Nutup-nutupi tak katutke dosane tak aturke Pradata Adil negara Pancala. Ratu Ndrawati, Ratu Mandura. Wah, gawe pepati adine Werkudara, utang nyawa, nyaur nyawa. Kuseta, aja kesusu. Saiki ngene, Janaka tak uripke Kaka Prabu walana. Duripke dhisik. Kondak ngapusi. Heeh, Kresna iki gayane ngapusi kok. Ketoke ratu ning gayane ngapusi. Kon uripke sik. Ayo duripke. Tak uripke Janaka mesti urip durung pinanci tekaning pati. Ora usah kakean gunung duripke sik. Yo. Arjuna Wonten maring adham. Kok sira tekaning pati mau kena ngapa? Ndur. Lho iki rak jenengane kowe urik to. Janaka arep tak takoni kok ditothok terus kon mundur. Ayo ben iki basite nang kene kok. Inengguk Alugara gawanen. Lah aku iki dibondo. Petro. Non, Tujuni. nggih. Remisi. Sampeyan divonis 3,5 tahun. Lagi nglakoni sedera to? Iya. Remisi. Mergo sregep ning Guwang Wuh. Yo, matur nuwun. Wis. Wis nenggala Alugara gak kemone. Ayo nyonya. Oh, kok mrene. Wis. Ora janjane aku tak takon karo kowe Werkudara. Janaka kok mati kena apa? Kena Alugara. Kok iso kena Alugara? Ya pancen tak tuthuk. Lah tenan to. Lah senengane kowe iki beda karo wong tuwa. Pancen iki dadi pancatan nggonku ketekan Sedyani Arjuna. Kowe wis kelakon bandani Taman Mairakaca. Lah kok sami mlumpuk wonten mriki, Nggir? Werkudara, Apa? ana lakon Pancala klebon maling. Malinge wis kecekel. Sing nyekel Janaka adhiku. Oh, ngono. Iya. Maling nyidra pusaka Mandura Kyai Alugara. Janaka sing iso lebet Kyai Alugara. Lan dadekno pangertenmu. Janaka sing iso dandani Taman Mairakaca bali pulih kaya wingi-uni. Ateges sayembarane Sri Kandi wis pedhot. Sing medhot adhiku lanang Madukara. Mula Sri Kandi kudu netepi marang apa sing wis diucapake sapa sing iso dandani bangun Taman Mairakaca. Bakal diladeni karo adhiku Wara Sri Kandi ya putrane Paman Prabu Pancala. Lah dalah jagat dewa Bathara jagat pangestu karo. Arjuna wonten dawuh. Paman, apa pancen bener kaya mengkono? Ih, kasinggihan mekaten. Menawi paman boten pitados monggo kula triniti priksa Taman Mairakaca. Kanthi sarana watu timburu paringanipun Kanjeng Hyang Wiyasa satemah Taman Mairakaca ingkang bubrah dening Prabu Jungkung. Tumunten saged pulih wangsul kados wingi uni. Ing mekaten
kula nagih dhateng sayembaranipun Yayi Wara Srikandhi menggah kados pundi pangendikanipun Paman Prabu Pancala. Lah dalah. Yo ora bakal aku selak. Ora bakal aku selak lawan kanyatan ing wis dumadi. Mula kang saka kuwi dina samengko Wara Srikandhi jinatu krama dening anakku ing Madukara Yasi Arjuna. Nalendra 1000 negara ingkang padha ngayunake marang anakku Wara Srikandhi bakal sun paringi dawuh. Yen to taman Marukaca wis bisa bali kaya wingune lan Srikandhi wis winengku garwa dening Panengah Pandhawa Raden Janaka.